Mangka kula lan panjenengan sami ngaturaken puji lan syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi kanugrahan, rahmat saha pitulunganipun kula lan panjenengan saged kempal bareng-bareng ing papan punika kanthi sehat, wilujeng lan tansah pinaringanipun kabungahan. Tanpa pangayomanipun Gusti mbok menawi kula lan panjenengan boten saged pinanggih kados mekaten. Kanca-kanca sedaya, acara ingkang kula lan panjenengan leksani punika boten namung minangka penglipur, nanging ugi minangka papan sinau. Organisasi sekolah punika paring papan amba dumateng kula lan panjenengan sedaya kanggo nglatih kaprigelan, kepemimpinan, saha katanggapan. Saking ngriki, kula lan panjenengan sinau carane migunakaken wekdal kanthi becik, carane rembugan, saha carane ngayahi tanggung jawab kanthi jujur. Boten namung menika, organisasi sekolah ugi minangka papan kangge nglatih ati. Nalika kula lan panjenengan rembugan bareng, kula lan panjenengan sinau ngurmati pemanggih tiyang sanes. Nalika kula lan panjenengan ngayahi kagiatan sinau sabar saha tanggung jawab. Nalika kula lan panjenengan damel kesalahan, kita sinau ngapunteni lan beneraken kanthi legawa. Punika kabeh minangka piwulang gesang ingkang wigati sanget ingkang boten tansah kula lan panjenengan pikantuk wonten ing bangku kelas. Para kanca sedaya ingkang kula tresnani, asring kula lan panjenengan rumiyin rumaos isin, ragu, utawi ajrih menawi dipun paring tugas wonten ing organisasi. Nanging nyatanipun saking tugas punika kula lan panjenengan saged langkung kuat. Yen kula lan panjenengan tansah meneng, kula lan panjenengan boten badhe saged maju, nanging yen kita wani nyobi, kula lan panjenengan saged angsal pengalaman, pangertosan, saha pepadang kangge masa ngajeng. Mula kula nyuwun dumateng kanca-kanca sedaya aja nganti namung dados pemirsa. Nanging sumangga nyobi dados pelaku, boten kedah ajrih damel kesalahan, amargi kesalahan punika kalebu bagian saking sinau. Saben kesalahan paring piwulang, saben tantangan paring kakuatan, saha saben pengalaman paring dalan kang langkung cetha. Kanca-kanca ingkang tak tresnani, kula lan panjenengan kabeh menika generasi enom, minangka pangarep-arep bangsa, ugi pangarep-arep sekolah. Menawi kula lan panjenengan saged kompak, rukun lan sami melu maju. Mesti organisasi kula lan panjenengan badhe paring manfaat ora namung kangge kula lan panjenengan pribadi, nanging kangge masyarakat kabeh. Mugi-mugi kanthi wontenipun organisasi punika, kula lan panjenengan saged dados pribadi ingkang langkung tanggung jawab, langkung andhap asor, saha langkung migunani tumrap liyan, lan mugi-mugi saben tindak tanduk kula lan panjenengan tansah pangampuranipun ridho saka pangestu saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pungkasanipun kula aturi pangapunten bilih wonten ukara kula ingkang trep utawi nyemprat manah panjenengan sedaya, matur nuwun sanget kangge kanca-kancanipun sing sampun mirengaken sesorahipun. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.